Biasane ngene iki manis anak tiriye Bu Rondo ngene iki yo. Gak metu tapi saiki metu lho. Cek nisor Bu Cek nisor. Kene kan. Duh. Ngawur, rusuh kalian lho. Warnane kok warna kuning coklat kayak kambing mair lho. Gemuk ya kucingnya ya, soalnya makan terus lho. Tapi ambune jane lebus. Moko pakai iki. Tuh. Pakai utawone. Kata Nandi kucingnya lho. Kata bablas. Pendul anak pendul rek lho. Ini yang bilang ini cewek ta ini cowok ya lho. Duh. Lemu kucingnya yang bilang ini cewek ini cowok ya lho. Ada pendulnya. Mana pendulnya manis? Awas. Lho. Manis ayo. Halo. Singitan.